Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Fussilat ayat 17. Wa amma samutu fahadainahum fastahabbul ama 'alal huda fa akhadathum sa'iqatul 'adab wa nasina wa alimna minhum jahilna warzuqna tilawatahu ana
laili wa ana-nahar wa ja'alna hujjatan ya rabbal alamin. A'udzu billahi samil alim minasy syaithanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafsihi. Wa amma samudu lan anapun kaum Samud fahadainahum mongko paring pitutur sapa ingsun ing akeh jelasno ingsun maring akeh ngajak ingsun ing akeh pastahabbu mongko tahabbu seneng sapa akeh al-a'ma ing micek buta iku micek gak gelem melek jenenge micek alal huda ing atase pituduh ora gelem delok ora gelem nerima padahal dijelasno nang gone wong akeh iki sing hak ing atase lesane nabine wong akeh sapa nabine Nabi sallallahu alaihi wasallam padha nulayani marang ajaane saleh ngorohno bahkan apa mateni untane Allah sing dijaluk saya nek pancen sampe bener Nabi tekakno unta teko jero watu meletek ditekakno tenan bener-bener Nabi tapi apa istakhabul ama luwih seneng micek gak gelem delok ala huda ing atase pitutur menungso gak gelem nurut pitutur wong ewe kesasar kok pamane gak gelem nurut pitutur pangeran fa khadathum mongko ngalap ing wong akeh apa saikatul adab suara siksa pemetak alhuni kang menghinakan dadi luwih seneng dadi wong kafir tinimbang oleh pituduh akhir dialap karo Allah fa amma samudu fa'uliku bitawiya surat al ayat mongko anapun kaum Samud fa'uliku bitawiya dirusak kelawan taughiyah sesuatu yang melampaui batas ayat 5 fa'akhadhathumus sa'iqatul adab bil huni yang menghinakan bima kanu sebab barang kang ana sawake yasibuna ngelakoni sawake kelakuane gak gelem iman malah menentang namanya ajaane Nabi Salih wa najaina lan nyelametake sapa ingsun alladzina amanu wa akeh sing padha iman mulane wong sing apik iku sethithik sing akeh iku dadi wong sing sasar wa qalilum min ibadiyas sakur sethithik kawula ingsun sing gelem syukur wa qalam tatakarun sethithik sing gelem angen-angen wa aksarumul fasikun sing akeh padha pesek
Akhirnya diadab oleh Allah wa najaina ladina amanu lan ingsun nyelametake wong akeh sing padha iman wa kanu yatakun lan akeh padha takwa. Kapan? Yauma yusaru ing dinane dikumpulake sapa? Ada uwai musuh-musuh Allah ing dinane musuh Allah dikumpulake ilan nari maring neraka. Fahum mengkau tayo ake kuyuzaun digiring dipisah-pisah. Bukan surat Naml 83. Ya mana syuru min kulli ummatin faujan mimma yukadzibu bi ayatina fahum yuzaun. Dinane ingsun ngumpulake saben-saben umat faujan. Faujan. Golong-golong. Mimma yukadzibu bi ayatina saking wong kang ngorake kan ayat-ayat ingsun. Faum yuzaun mongko tewake iku yuzaun di kelompokno dikirim. Wa najaina ladina amanu wa kanu yattaqun yama yusharu a'da'wa ilan nari faum yuzaun. Berketemu Surat An-Naml 83. Dadi kelompokno digiring musuh-musuh awan nang neraka. Sebaliknya nek wong iman digiring nang swarga. Ya apa ya, Teh? Wasiqal ladina tabawwa'u ila jannati zumara. Terus hatta idza ja'uha dan abwabuha wa qala lahum khazanatuha. Terus alam yatikum nabaul ladzi surat Zumar. wasiqal ladina amanu ila Jannati zumara hatta idza ja'uha lihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha salamun alaikum bidakum wa khalidin. Iki ayat 83. Dadi mung siawa dikirim nang neraka sebalike wa najal ladina amanu wa kan yatakun wong sing iman dislametno. Dadi ngene iku wis sae gare milih ndi sampean golongan sing slamet apa golongan wong sing dikirim nang neraka. Wis dituduhno kabeh kok dalane. Iki dalane keselamatan, iki dalane gare milih sing endi. Wes. Sampai di sini ada pertanyaan? Iman ini manusia biasa dengan kadang naik kadang turun, kadang naik kadang turun. Terus Mengatasi ini soalnya kan bukan sakit. Jadi istiqomah kan sakit cuma hilangnya. Terus Caranya kan? terus ya istiqomah. Caranya istiqomah. Ya mohon pertolongan kepada Allah ma'alhimni rusdi wa'idni min syarri nafsi. Kamu sampean gelem ngaji kok nek gak dikersakno gak ngaji kok. Ya mengkolibal qulub. Ya wis sing bolak-balik nanti kan ya Allah ya mohon kepada Allah yang memegang hati. Wong sing penting kok apa sih?
fi khawatimiha. Sing penting finishing. Umur 7 tahun bareng ana kurang 5 bulan tobat. Ya wis di sing terakhir iku mah sebali ya ana sing pirang-pirang puluh tahun wong apik kate mati mero miliar. Ya naudzubillah. Supaya selamat ya apa? Istiqomah. Berani gaya 30 ya apa? Innal ladina qalu Rabbuna wa semastaqamu la ta'lamu alaihimul malaikata Allah wa wa basiru fil jannati allati kuntum tu'adun. Nah, tolong dulu. Sakjane wae sing mengucapkan Rabbuna wa pangeran Allah. Sumastaqamu nuris istiqomah. Mulane istiqomah iku luwih dhuwur tinimbang karomah. Ngene ya, nek istiqomah iku iso oleh karomah. Ada pertanyaan lain? Sekian kaji kita, semoga memberikan kefahaman kepada kita. Amin. Allahumma faqina fiddin, faqina fiddin. Doa sedari Allahumma orang tua Sayyidul istighfar. Antivirus. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala alihi washabihi ajmain. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana dzunubana wa israfana fi amrina tsabbit aqdamana wansurna 'alal qaumil kafirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rasyada. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Kafaratul majlis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.